Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saka kelas J. Kula Afaf Nabila Gustina, absen nomor setunggal. Kula Yusna Ramadila Safitri, absen nomor 37. Kita bakal ngevlog tentang Biodata Kresna ing crita wayang Jawa. Kresna ing crita wayang Jawa mujudake paraga kang njaga katentraman lan kaadilan. Watake Kresna yaiku protagonis ing crita wayang mligini kanggo njaga katentraman. Saliyane iku, Kresna ugi arep diasani minangka dadi pengontrol keadilan sing ana hubungane karo konflik antar Pandhawa lan Kurawa. Kresna duweni sifat njaga katentraman lan keadilan amarga dheweke minangka avatar utawa titisan Dewa Wisnu. sajeroning seni lukis lan reca lumrahe Kresna digambarake pinuju main suling sinambi ngadeg kanthi sikil sing ditekuk. Legenda Hindu sajeroning kitab Purana lan Mahabharata mratelakake yen Kresna iku putra kawolu Basudewa lan Dewaki. Kresna uga duweni kemampuan ngomong kanthi lancar, taktik diplomatis lan diajeni dening kanaca lan mungsuh. Priyata Krena dadi penengah antarane konflik Kurawa lan Pandhawa ing perang Bharatayudha. Dening sajroning wiracarita Mahabharata, Krena misuwur minangka sosok pemimpin sing wicaksana, sekti lan prabhawane. Minangka inkasi Wisnu, ora gumun yen Kresna duweni kawruh lan gaman sing akeh banget. Gaman sing diduweni Kresna yaiku kaca lopian. Piranti liyane sing diduweni Kresna yaiku Sekar Wijaya Kusuma lan Sekar Wijaya Kusuma Kresna kanggo nambahi wong loro. Senjata andalan Kresna liyane sing ora kalah populer yaitu cakra. Cakra dadi gaman sing bisa ngayu target sing gendi wae kasabat. Kresna duweni matra Tiwikrama kang ampuh. Sekian saka kita menawi wonten rangi Kita nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.